Bapak, oh, ya. Sapa iki? Lawange lo bos, manut kancane. Mas Dakoro, ono Mas Tiro, ayo, iki komar, Amin, kelakuanmu lho, iya, tur rongga jengki lho iki. Awas. Ayo Mar. Iya. Dan koyo bulu. Awake dan kiplak. Ayo lo. Ayo, ya ampun. Bapak Intone Ya ampun, gantengnya ya ampun. Bapak Intone jarane lho. Ya Allah, Ayo gantengnya. Jakoro sing hati-hati. Ya, harus. Hop. Emang iki sing jempol to mendul kaset ya iki ditoke siji-siji emang sesarengan kalem Dakoro baru di sini iki sapa kan iki sijine hop ayo lo cah ganteng yo pesta budaya
sisiran api kandangan gendeng asli Banyuwangian iyo ayo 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 Amep ayo ayo ya
Pun, Mas Riz, nyun sewu. Niki kesepakatan nembe sidang isbat. Niki wau wonten himbauan saking Bapak Keamanan, Bapak Kapolsek. Niki kapurih enggal-enggal selesai. Ngoten nggih. Dadose kula sak kanca nyuwun pangapunten, niki ditampilkan Mbak Puri satu lagu lagi kemudian dilanjut tari rampok Singo Barong nggih. Mugi-mugi temanten kekalih Mbak Anggi kalian Mas Dimas dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin Allahumma amin. Kula sak kanca nyuwun pangapunten sak kata-kataipun nggih. Dhamateng penggemar Yumi nggih matur sembah nuwun benjing nanggap malih mawon nggih. Jame enjing mawon bakdo subuh. Dadose saged los mengke ngantos bar beduk. Iki infone tenanan ora akurat ora. Rungokno penonton mamune oh alah wi menandakan lek tiang-tiang mriki kecewa lek adewe metune sak deluk. Lah tapi adewe ya kudu menghargai himbauan manut karo Bapak Keamanan. Asli. A7 wong bocah pitu. Lah lek siji lek ngedum piye gitu. Heeh, ditampilkan ya. Mari kita tampilkan bersama-sama bintang tamu yang satu ini. Tidak kalah cantiknya artis dari Ngeranti. Kok dong Ngeranti toh, Mai Pak? Mai Ngeranti toh? Putrane Pak Bibit. Siapakah dia? Ini dia, Puri Ratna. Galak meni nyapa toh? Nyapa? Lek mu nyiarne aku mang piye? Artis cantiknya Jawa Timur. Terus dari desa Ngeranti. Heeh. Betul ora? Iya betul. Putrane Pak Bibit, bener ora? Betul. Lho lah yo. Lho terusane mang apa? Apa, Pak? Bibit apa? Oh, kurang ajar kok tak omongne bapakku. Bibit unggul. Ya wis. Heeh, bener. Ya kaya ngene ora oleh unggul piye to, Pak? Oh, kurang ajar. Ora kaya oleh kaya ngono kuwi. Ora. Iki sarene sik Sawal, sasine salikur Sawal ya to. Aku nyuwun pangapura. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Aduh yang sampe karo penonton. Mohon maaf lahir dan batin. Lahir dan batin. Iki mang enek himbauan Mbak Puri dari Bapak Kepolisian. Iya. Jadi apa dihimbau agar cepat selesai. Oh begitu, oke baik siap. Karena apa? Karena besok hari Senin. Hari Senin. Anak-anak kecil sekolah. Sekolah betul. Dan gue manjing. Oh iya. Aku ya padha. Lah iya, ngeterne anakku sekolah. Ah ketoke pawei. Hari Kartini anakku besok. Wis mau tukane blakon ya harus surjani. Sudah. Diaturne satu tembang. Oke, Mbak siap. Puri, sareng-sareng konco amburadul. Terima kasih Bolong Api, konco-konco dulur-dulur YouTuber semuanya yang hadir. SAG Pro Audio Sedoyo lightingnya Brigas Idola SGC dan GB Pro Audio. Wah, Mbak Puri sama tak temani ya. Oh iya. Suatu kehormatan. Oh iya, oh iya, boleh, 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 boleh. Ayu. Purwakaning pagut netra terus Oke toh. Ada satu bintang tamu lagi, monggo Mbak Silvi. Mbak Silvi. Kowe iki pas karo iki lho, pas mungkin ngandek iki. Kalebu babar pacar pinta sloka pinaban. Sepisan Hanjawa Kang Asto yo Kaya wong aku suara.
Iki mau pomo aku diberi kesempatan waktu. Ya apa? Aku duet Ya, 10 lagu, Mit. Ndi? Karo Mbak Puri. Lagi mau padak nih warung karaoke mau piye kok 10 lagu. Kurang ajar. Wes, pun nggih Mbak Putri nggih, satu buah lagu Andung Ya. Wektu Cipta Nggih, leres. Budaya muga-muga saya ngrembaka. Nggih Amin, to? Mbak Amin. Kula sak kanca namung gegojekan. Nggih. Melestarikan dan menghibur. Betul Nggih to? sekali, betul. Dene wonten klentak-klentuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Inggih, Mas Sepindah Awet. malih nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cipta Budaya Mbak Puri Ratna.